Halo, konjoba blok kabeh, pun kabare, selalu tak dongakno, muga-muga konco kabeh iki diparingi seger waras lan dilancarno rejekine. Bali maneh ning channel Oblok, channel berisi rasen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi satrungi lanjut nonton videone, aja lali konco blok iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben konco kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host Oblo-Oblo iki. Nah, cara koyo mbak iki kadang kan gak seneng. Nek ana wong kadang kan selalu banding-banding, ya kan. Makanya bae cara misalnya kumpul-kumpul karo kancane utawa tanggane, ya kan. Nek kadang dene ana pembicaraan tentang apa ya, perbandingan-perbandingan lah, dibandingna karo si A lah, dibandingna karo si B lah, ya kan. Nah, niku cara iki mbak gak seneng. Soalnya emang dikandani, ya kan. Lek misalnya kayak awak dhewe iki kabeh iki, ya kan, padha kabeh, ya kan. Jadi nek gone alam semesta kabeh iki awak dhewe iki dianggep padha, uga ana perbedaane. Cuma perbedaan kan masalah apa, masalah apa, ya kan. Cuman kalau di mata seorang pasti awak dhewe iki apa yo padha kabeh. Makanya awak dhewe iki aja ngasih lah banding-bandingno si alam, banding-banding karo si B, ya sik ae. Kabeh iku dianggep nek awak dhewe iki wis padha. Oke, konco-konco, mungkin cukup video sebuahku. Muka-muka konco KPK selalu senang dan terhibur. Karena cerita singkatku, sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.